jenar kono jenar gunung ukuran pon darbe nulan matin raten genes ganes sakewengi kar nyurut ting wartaya genes genes meneman neman keman eman namung nyalemong tanpa ukara nyalemong tanpa ukara lerbes pita ratin lerbes pita lananengku sumeng pura kaya ding aku urip mukti panyuwunmu bakal tak turuti sapa muga-muga ora ana sawiji ora bedokan anjalari yen sing temen mas kandhemu mangkono terus karo aku wong nyangisi dodok muga-muga bisa urip mulya bebarengan sakulawarga Jawa manis ora butuh kae-kae butuhku iki mong ora nyambut gawe lima jenggosa ompomo ora butuh sing apa kae butuhku mong lak nyambut gawe ya mas sing manis mung selirane ning dalem lagi ngopo wae saji seswa arane pesona mula jas-jasan kan
dalem sapa rewangi amimiti sinden senoning pradonga sendok erok setengah losin yen ketok mesti tak batik Rama ya Rama ramane dhewe ayam tentrem penggali manis renggo satriya ing lisan pura ngetan balya ngulon tresnaku tenan jombok gawe guyon ya mas ayam ayam pangkali pinuju nyanding sak bendinane patut lamun ngelambung tanepo ukara pelarak disamperke dalam cedak ora ngamperke ya manas sing manis putraku dhewe sing manis putraku dhewe ujung jari halo randane karo apa Gendeng apa kuku aku gending walu nang ati dadi marah mereka kening walu buka susah ayo tetap guyu prayogane ojo gampang asu lamun nasu tumrap awak dadi kurung sampean mas Ya, Sik. arep melu sapa yen keparang melu yang wong gebrang ning ati tambah sayang mas kok gampang golek sondang pangkat senajan bunga susah mas aku tetep nembang regane jo gampang pebranan yen kepranan urip beka sorek surah Cik kaki Mas Marjukia
Basuki ya, wonten suren ya dipendhangkan. Sugeng Sang Mas Basuki, Bas Audio saking Pak Anika Suren, Pak Sus. Nggih, sedasa atamen jare lurik. Ya buat Mas Omek yang ada di Malaysia Mat siang mendengarkan Mas Omek. Yes, Bandung. Minut si rambut jagung. Sonderan ngapuran toyen lepat nyuwun sepura janur gunung ratin darbe pastine kita guyub rukun kita tekat siji manunggale bangsa kita dasar Pancasila kudu eling Bhinneka Tunggal Ika warna suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggalan kasan negarane adil santosa wiwitane sesandingan suwe njur tuwa katresnan najan ada panggonane dudu papalang nggonku mikir akeh apa iki
jare lure tondo mata tak apa niminaka taline tresno yen suwe ora ketemu yawa jare lure wis ilang kapanku muga ora lali ora dengan susah jadek wis tau dilakoni eling berarti dilakoni ayo wis jare lure tanda tresna yen aku lara bisa kanggo Kopine enak Mbak Lari. Kapenya Mbak Mari. Ya terima kasih buat Mas Minut Aminuddin ya, Sarto yoga-yoga di buat putra-putra nih. Selamat datang Sirawu. Mas Minut Sirawu Jagung sing duwe setrum sak balong Panggang Gresik Lamongan. Pak Tika Namar Bagli bergoyang Pak D. Terima kasih Mas Omek diantar ke warga Mundu nuwun. Awan-awan mapan lungguh wes madhep karo sila candhake mas jodhe dadap dhewe ya tuwae diombe bebarengan wae lungguh madhep karo sila candhake diadhep dhewe-dhewe ya toake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh panjanyata pinuju ngombe toa guyun ning lakak-lakak agawe marwisata saking ojo lali marang keluargane wancine surup surya
sopenak Cak Sukri ya Dik saged lan magleke ayo konco kopi jahe gede kelaturakan baju Pak Mugi Tembakau Desa Bangili terus balik kelaturan baju Pak Mugi dipenaturakan panjenengan Bapak Sunarno so Ibu Sutri mat siang sinabi nemoni dayoe Bapak Sunarno Ibu Sutri mat siang Pak Mugi Baku Tembakau Desa senajan kopi sak cingkir dek iya mas nanging bisa gawe padange pikir oh yeah yen ora ngombe sak sore watone wa ingletari kopi jahe wis misuwur seger maning rasa enak ugalan angklake segere angete unjuk kopi jahe oh petik iki anani tansah rangu rasa tresno kang kaya rapi sacati saben wanci tansah
sakjroning atiku nganggo nanjang tresno iki jek iya mas Kino darat sadar minglapai kula salah sapa ngandhut kepat atiku wis kepilut cak-cake yo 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 saya berbunga rasaku lamun bisa cecak ketat sliramu dan J gede banget Pak Nika ugi Pak Sus sing duwe surat Bluluk Lamongan nggih salam buat Mas Basuki yang ada di Suret mat siang Pak Guru Kesno iki mboten bagile ya gue kata lupen Pak Teguh Talo sing duwe wedhus aku kok cepet sitok go Pak Teguh ya tenang sitok sing gudiket Pak Mugi Mangle sing duwe tembakau desa Teguh sino Jakarta kanggo Titi Laras pun jare lore tondo motong tak openi minangka taline tresno yen suwe ora ketemu nyawa jare urip wis ilang kangenku muga
padha kekeringan. Mas Gepang sing wirapa meling kedemane Bojonegoro sing mirsani ana mendengar wonten dalem Mas Gepeng peng ambunu peng lin Mas Omek ditunggu Mas Gepeng wonten Bangli nggih kangge Mas Omek wonten Malaysia mat penonton Pur Atling Darmo. Selamat siang, selamat mendengarkan. Pak Pri duduk, ayo Pri, goyang Pri, Pak Pri duduk. Iki lo berangkat begini.
cek hatimu Pak Estiono sing duwe monoklon munung rejo panglamongane sing ngajari Pak Kades Bakri sing duwe pataan nggih salam buat warga Pataan Sambeng Lamongan mat penonton Pak Riwan sing duwe Songwaring ya juragan Gabah juragan Bakul mat siang iki lo ala kadir Pak Dadan panitia sedekah juruk tanggal 15 Seriti nah juruk aku iki moh yo wis aja nganti aku mbok cati wala asana awak iki gondrong
aku pengen kumpul dadi siji. Lah aku piye? Lah aku yo piye? Kok wangestu men atimu Mas. Jodek Tanpa dosa kowe ninggal aku. lah aku diparani meneh karo cakae. Benekno teline tresno aja nganti bubar ilang. Mos turi Jamu jamu godhonge maniran suwe banget yo Kang Ya, Mas Dek. kan ate ketemu yen ra ketemu dadekno pikiran wis wedhe ora tau jamu. jamu Mas Ya Dek, jamu godhonge telo. Wis suwe Dek temen yen ora ketemu. gak ketemu yo wis Bareng ketemu lah jarine kok wedan di rondo. aja ngono Kandhani wis suwe ora nate jamu jamu Dek susuke blonjo kok jamu. nyang depot bluluk Aja ada Dek. wis suwe gak nate ketemu ora ketemu ora bareng bujuk Wis suwe Dek iya Mas ora tau jamu. jamu Mas Ya Dek, jamu ning depot songo wareng. jatuh-jatuh Gak Dek, wis suwe Dek ora tau ketemu. Bareng ketemu ya kok pinter ora nyeleweng. ora kasepiye Utang Dek, wis suwe utang ora. nate jamu Jamu Dek. nyang depot temaya Caca to Dek, aku bingung rono. suwe Kang Mas Ya, ora ketemu yen ketemu ayo mesti tak sayang kowe suwe Dek iya ora Mas tau jamu. jamu Mas Jamu lah kok nunut Pak Ketut. Nunut Pak Ketut kok diradalne. Wis suwe Dek ora tau ketemu. Bareng ketemu tak sawang kok ketok nyaper. Dek wis suwe ora nate jamu jamu Dek. jamu Ya, nyang depot nganjuk aduh temen Dek, aku lu bingung. nyedaki niki lho Mbak Raro Ratno nganjuk aku. suwe ora ketemu temu pisan lah kok mripate ngantuk Awes suwe Dek ora tau jamu Mas wis ki jamu ning depot kadungan wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu ketok Nggih, kedengaran panjenengan Mas Minut Aminuddin. Cak Ngatiman, Ogi Pak Estiono,
Iki dulurku kan sing gantenge. Pak Jono sing duwe buntut sapi nggih. Nggih pun kadal luwih tanggal 30 bulan 10 monggo sapi tumblebet wonten dalipun Pak Kanan Ngelu Kambangan Nyimbang Lamongan nggih. Nggih Pak Kanan, matur suwun Pak Kanan. Budal. Cerawon Nendro Cerawon Nendro Nalendra biasa ngalangka Rama marati bangsa marati bangsa wangku saluwe lut bisa genes
berkasih mata penganggone selain aseme orang digawe-gawe suarane babar asmara tanpa kembang saya ndra hipa-hipa tapi kintang pangan jambu sing rahayu nanging tansah agawe rahayu sembah nun ya antep dhewe iki Aceh, kedek lakukan buat Mas Omek di kawasan Malaysia, sugeng dalu. Pak Pri Juruk, sugeng bersani live streaming. Sakpur di kawasan Semongko, sugeng siang dapur. Pak Rena, sekocok-kocok iki kawasan dalam kampak modal. Sing lagi ngempal motor bengkel Rena BBRT Racing kampak motor Lamongan sugeng mersani live streaming mesti wengku sepje abriyo ayem ayem bangga liye Tindak
Rama wis suwi ora nate jamu nyang depot temayang ya wis suwi Kang Mas gak nate ketemu bareng ketemu pisane mong nyawang suwede ya Mas ora tau jamu Mas ya Dek jamu ning depot belulu wes suwede ora tau ketemu bareng ketemu lah kok malah ngantuk ya karipan Mas Dek wes suwi ora nate jamu kadang dikit-dikit takut jamu Dek gedongi manila orang no sarana terian wi suwe Kang Mas gak nate ketemu lagi rong dino ya gak ketemu apa siramu rapi kiran wes wede iya Mas ora tau jamu Mas jamu Dek iya Mas ing depot Bangkili wes wede ora tau ketemu bareng ketemu jebul wis ana sing duwe wis suwi ora nate jamu Dek jamu Dek susuke blonjo lho godhonge lampes aja godho-godho apa Dek gara gatel suwe Kang Mas gak nate ketemu ya suwe gak ketemu jarene awake apes wes wede ora tau jamu Mas jamu godhonge latak wis suwene ora apa parian gak tau ketemu gatel gak apa bareng ketemu lah kok wis metek kalau cepet Dek wis suwi apa Dek ora nate jamu kudu tak tangisi lek jamu iki godhonge elo jamu Dek godhong telo akeh wis Mbak suwi Gini Kang Mas jo gak nate ketemu apa gak ono bareng ketemu jebule wis ana sing liya tukokno Dek jajan apa-apa enteng awak Mbak ada di nega kudir aku yo among ditarekno Tari sapa? perawan rondo sapa-sapa rondo ndi nega sing pinter nyindir temayang Dek aku yo